Dino iki bojoku mlebu kerja isuk, dadi iki aku katene ngawekno MBG-ne dhisik. Halo Rek, assalamualaikum. Ketemu maneh ambek aku, ibu anak siji sing melok bojone merantau. Pokoke nek bojoku mlebune isu iku pasti tak gawakno sego teko omah Rek. Pokoke masalah panganan iku wis tak siapno Rek. Soale nek nggawa panganan teko omah iku kan sodok hemat ngono lho Rek. Misal tuku yo 20.000 mek gawe mangan pisan Rek, nang tek masak nduk omah kan 20.000 iso digawe sedino. Misal yo Rek, tapi mbuh aku tek masak iki gak tau tak hitung tek piro sedinone. Pokoke nek kepengin masak ngene ya wis iku ae sing dituku. Ya wis Rek, dadine dino iki aku kate masak tahu tempe kecap. Terus jangane iku jangan godhong kelor Rek. Ma bengi bojoku pas mulai kerja iku nggawa godhong kelor Rek, jarine digawani koncone. Terus aku seret nduk Google barang ya godhong kelor iku bisa menurunkan kolesterol barang. Bojoku kan duwe kolesterol dadi wis cocok ae. Kawitan iki aku kate masak tahu tempe kecap dhisik ya Rek. Bumbune iki digongso dhisik Rek sampai matang, ojo lali kayak seasoning barang, uya masako mbek gula ya Rek. Terus iki bumbuku wis matang lagi tak tambahi kecap Rek. Kecape sak senengmu ya, pokoke ono kecape. Soale jenenge masakane kan tahu tempe kecap Rek. Loh nek kecape wis rata langsung ae lebokno tempe mbek tahune ya Rek. Terus diublek-ublek sampai bumbune iku tercampur rata nang tahu mbek tempene. Ben tambah neresep nang tahu tempene iki tak tambahi banyu secukupe ae ya Rek. Iki nunggu tahu tempene mateng dadi tak sambi nuk kompor sebelah iki aku kate nggawe jangan godhong kelor. Bawang abang mbek bawang putih iku mau ditumis dhisik Rek sampai ambune wangi. Nek wis wangi lebonono banyu secukupe ya Rek. Terus bumbunono mbek uya, masako mbek gula titik. Nyune nek wis umep koyo ngono iki patenono kompore ya Rek. Terus lebokno godhong kelore. Terus mari ngono ublek-ubleken koyo ngono pokoke sampai tercampur rata kabeh Rek. Bar ngono tutupen panjimu wis ngono ae Rek cara masak. Tahu tempe kecapku ki mau lali gak tak leboni daun jeruk Rek. Dadine kari-kari tak leboni daun jeruk mbek daun bawang. Lho iki lho Rek masakanku tahu tempe kecap wis mateng. Sadurunge tak wadahi nang plastik gawe MBG-ne bojoku iki tak cicipi sik Rek, ternyata wis enak. Dadi ya wis mari kita bungkus. Sarapane bojoku gawe gedang dang-dangan ya Rek. Terus bar ngono segone iku dipangan tek awak. Bojoku saiki iku lagi mengurangi makan nasi Rek. Dadine njaluk gawani gedang dang-dangan iku mah. Oke Rek, iki MBG-ne wis siap kabeh, wis tak wadahi kabeh, karek ngelebokno nang tase bojoku. Wis ya sampai kene ae videoku, ojo lali tonton videoku selanjutnya.